Wes. Iki piye to, B? B, wes B. Wah. Malah ora mandik malah. Wes. Dinyanyekne iki. Iya nah. Oke, siap. Tapi lagune Banyuwangi wae. Oh, ganti. Oke. Yang apa? Ya, Bawon apa mboten Pak? Mboten usah nggih, pon jam kalih niki. Bawa enggak masalah. Aku pengen ngerti mumpung ketemu, Jeng. Ya. Kayak apa, Jeng? Ya, Jeng. Ya. Apa Pak? Mintanya apa? Emah. Apa, Nduk? Ya wis ngono kae. Mampia temayan coba suarane gendeng pelampiangan nyaram biai nusan toro Yuk, coba. Bisa? Banyu. Kongkon kono kok. Ayo. Banyu wangi. Laralan kita sangka iki Mbak sapa iki jenenge? Isa. Jajal sik. Kang Kaliat. Hang kalimiat liwat pelampiangan Yuk, ayo bareng be. Bareng, yuk. Sesasana kang di sangka tanah endah Gumelaring Taman Sari Nusan Toro Gerecekan mawon ya Pak. Gerecekan. Yuk.